Prang prunto dak dong. Yo. Dalu Cak Yuda. Dalu Pak Ige. Wah, nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten mriki. Nggih, wonten lapangan Batu Retno. Suwe ora jamu rasane pahit. Apa kuwi? Suwe ra ketemu temu pisan karo Pak Sigit. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Napa? Suwe ra ketemu pisan karo Cak Yuda. Masya pahit campuri gula. Terus ketemu karo Pak Sigit neng Batu Retno. Gula rasane legi, wong sak Batu Retno banyak rejeki. Amin. Gula digawe bubur, wong sak Batu Retno panjang umur. Amin. Gula wadahi tampah, wong sak Batu Retno kabeh barokah. Amin. Alhamdulillah. Pantunnya masih ada lagi. Apa itu? Mlaku-mlaku neng Jakarta. Cakep. Ojo lali tuku ketan. Bersama pasangan Setyo Impron nomor 2 menuju Wonogiri, maju sejahtera berkelanjutan. Amin. Pinter nek sampean iso ngomong lah kuwi ngajak kanca meneng bae iki. Lho, pripun to? Sampean niku ampun nyawang Mas Mondol niku kanthi netra sesisih. Oh, maksudnya jangan memandang dengan sebelah mata. Lah sampean mandeng Mas Mondol dengan netra sesisih, pancen ketoke ala tanpa rupa. Ning asline tapi nek sampean merem Mas, ketok kegantengane. Jadi nyang Mondol kudu merem. Nggih, niki pesenanipun Bapak Ketua Panitia Bapak Haji Hadi Suwarno. Weh, pagelaran dalu niki tanpa Mas Mondol mboten jalan Mas. Elok pripun to? Niki termasuk tangan kananipun panjenengane Bapak Suwarno. Pripun sampean niku pagelaran nek mboten niki mboten saged jalan. Sebabe lho sing usung-usung rejing, sing usung-usung panggung, nata natane debok. Nek mboten niki malah kepara sesuk-esuk Mas. Napa? Gak oleh mulih rencana arep dipendhem ning dalan perapatan mriku. Damel tumbal. Wis arep dipendhem lho. Lah masa enten dagelan kok potongane kaya cok bakal nih ra. Cok bakal ndoke siji lho. Lah ndokmu loro. Ya geceken sitok to kok iso. Niki Mas Mondol. Rada maju kene.
piyayi kene ben pirsa Ben ketok. jalma limpat seprapat tamat menungso dudu lumrahe menungso teraing kusuma rembesing madu niki lho ampun dipandang kanthi netra sesisih Mas Ha. Ora sombong aku. ketoke elek Heeh. asline remuk Mas niki Padha ae. ora maksud niki nuwun pangapunten nek panjenengan ngasta dalang paling cukup Ki Sigit Arianto. Heeh. Kula dagelan paling mung Cak Yuda. Niki titele RM. Raden Mas Remukan menungso niki. Ya dadi rai kuwi ajur kabeh. Tapi sivitas akademika Lho. pendidikannya Mas jangan ditanya. Panjenengan paling sarjana seni. S1 Kula SPD sarjana pendidikan. Iya, Mas. Niki IR insinyur Idrokok niki lho. Rupane kan kaya korek jas. Sales. oh salah Mulane dadi wong nuwun sewu. Sowan ning gone Mbatu Retno paling ora niki Mas Mondol niku nggadhahi kaluyan atau mempunyai apa yang manusia tidak dimiliki. mosok to Dok? Lho, pripun panjenengan gawe blangkon ketok ganteng. Heeh. Merbawani ketok merabu. Kula Iya. semanten ugi. Bareng iki lho ndas karo blangkon gak akur iki piye iki jane. kaya logo kabeh Lah iya ki kok wong ki sing ganteng kaya Pak Sigit paling ora gagah kaya aku kok iso wis kulite ireng diwedhaki putih malah raine klawu. Ngenyek kowe. Lho ora ngenyek iki fakta. Lah kowe wedakan tipis sawang saka kono ketok sumunar. Bareng kowe diwedhaki malah rupane kaya ndut. Ngawur iki wedak sponsor TV, Mas. Lho wedakmu iki Wedak sponsor TV. wedak apa? Wedak pon wajah hitam menjadi putih. Sponsor TV. Sponsor TV. Lah kok iki gak putih? Iki ora pon Apa? kliwon. Model Malah kok pasaran. iso malah pasaran. Paling ora ki awake dhewe matur suwun gitu Pak Sigit. Nggih. Wis tinimbalan bisa menghibur warga masyarakat sing sowan ana ing Batu Retno bengi iki. dalam rangka wayang kebangsaan Wayang kebangsaan. pemenangan pilkada paslon 02 Bapak Setyo adalah Bapak Imron. Yang patut untuk diacungi jempol pasangan nomor 2 Pak Setyo Pak Imron itu hanya satu. Pripun? Panggung gebiar merah putih. Merah putih. Yang artinya silahkan kibarkan merah, silahkan kibarkan hijau, silahkan kibarkan kuning, silahkan kibarkan biru, tapi sangsaka merah putih harus tetap berkibar di negara kesatuan Republik Indonesia karena NKRI adalah harga mati. Niki lho. Mulane slogane mawon setia. Setia. Golek pemimpin niku harus yang setia. Contoh mawon gampang mawon. Contohnya piye to? Sampean dalang umpama diwenangake golek bojo, sampean golek bojo sing pripun? Bojo sing setia. Cocok, Mbak. Mikir dipegang. Sampean nek golek bojo, golek pasangan milih sing napa? Setia. Sampean Mbak milih sing napa? Kula nggih sami sing setia to. Sampean milih sing napa, Mbak? Sami setia. Setia. Kabeh niki wis manunggal TKT nyawijake TKT bahwa masyarakat Wonogiri niku kabeh setia. Lah, hebat. Niku lho Mas sing penting niku. Wong awake dhewe sowan mriki niki napa to Mas? Mas. Ini adalah salah satu percontohan. Percontohan itu. Keguyup rukunan kemanunggalan bahwa beliau Bapak Setyo Soekarno. Setyo niku setia, Soekarno niku Presiden RI yang pertama. Wih. Jargon atau moto yang paling hebat dari Bung Karno itu adalah Trisakti. Berdaulat dalam politik, berdikari dalam ekonomi, nggih ta? Dan tetap melestarikan kebudayaan. Itu yang harus dipegang, Mas. Wah, nek kowe paham mondol umak umi Mondol ora ora paham, mudeng. mondol ora paham, wong rupane ora bentuk ae. Ya paham. Loh, pahammu ki maksudnya piye? Sowan di sini itu paling tidak minimal, gitu Mas. Minimal ki awakmu kudu duwe sangu sing bisa mbok wenehke kanggo warga kene. Kowe menehi tinggalan kanggo warga kene, arep menehi apa kanggo warga Batu Retno? Sangu nggur 50.000 mosok dikekne wong kene. Wis tak nggo ngebes entek lho. Aduh, maksudnya gini, maksudnya Yudo gini Kindol. Kowe sebagai bintang tamu malam hari ini, kowe ndongakne apa karo warga kene? Mudin ku ya kon ndonga. Enggak maksudnya warga Batu Retno ke ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Iki lho ya Allah Gusti, nyuwun ngapura Gusti. Sabar, sabar bareng ngono sabar.
ini kan di Batu Retno Wonogiri. Iya. Piye supaya Batu Retno maju kuwi dikapakne Disurung. Oh maju. duh maju dek aku karo wong sitok iki kowe iki kena dijak omongan apa ora to jane Kena kok. Pak Setyo Soekarno panjenengane wis lenggah Ya. pirsa karo piyayine ta Lho ya wis. paling ora kowe iki melu mikir ngono lho gak iso ta kowe Aku dhewe nek sing mikir kok mikir, Pak. Lho. Aku lho nek sing mikir. Mas ya Allah Gusti ora ketang klungsu-klungsu melu udu Lah. pirembugan kepiye carane Oh, enek sing banter dadu kon udu. lho kok maksudnya ki udu penemu ngono lho kowe iki melu tutur sembur Ula piye kon nyembur. gak enek kabel-kabel lecet to Mas Nggo apa? kanggo nyetrum cangkeme cah iki lho wong dijak omongan rembukan sing apik kok iso sebagai seorang pemimpin itu harusnya bagaimana kowe duwe tip kowe duwe trik kowe duwe metode harusnya seperti apa supaya Wonogiri itu bisa maju sejahtera dan berkelanjutan apa yang harus dipegang ngono lho Itu harus satu yang dipegang. apa Sapu. Duh, kok malah pegang sapu kok iso wong kabeh mbok kon gawe sapu ki lho mbok kon nyaponi gundulmu kuwi kok Maksud iki sapu kuwi enek maknane. edan nuwun sewu Mas Heeh. kersane Mas Mondol ngetokake utawa ngatonake kepinterane masyarakat ben pirsa sapa sejatine Mas Mondol nuwun sewu nggih blangkone dicopot lah dalang itu pripun Mas iya kaya pentol bakso lho Mas Cikit ngarani pentol bakso malah buwe sing sedakep ki lho ngelokne jare Mondol kok sirahe kaya lato-lato Ngawur iki kudu lato-lato. lah iki apa Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. kok nesu dadi wong kok nesu karepku ki masyarakat kene ben pirsa sapa to Mas Mondol sejatine kula ngarep wae lak omong to Mas Heeh. Mas Mondol niki jalmo limpat seprapat tamat menungso dudu lumrahe menungso Mosok unyang-unyang niku umume pinten siji paling pol loro maksimal niki umpama konangan karo Pak Jaya Suprana masuk museum rekor Indonesia muri lah unyeng-unyeng mondol piro unyang-unyang terbanyak enek menungso unyang-unyange 7 buatan percaya sampai ora percaya niki kula hitunge unyang-unyange mondol niku 7 niki lho 1 2 3 4 5 6 7 nah 7 Mas akeh men lho lah nggih mboten percaya sampean melok ngitung aku delok terus dol lah jalan ngitung pinten Mas wah songo ngono kok napa nggih lah iki tambah loro jiro lupat monem tuwa lu songo kok malah songo ya ampun. Aku dadi kancamu 5 tahun, melok Pak Igit yo sanek 5 tahun. Lagi roh nek bengi iki wong loro iki katara kabeh. kok iso ngelokke katarak Kowe muni unyeng-unyeng 7. Heeh. Kene muni 9. Salah kabeh kuwi. lah sing bener Sing bener 20 lho. kok nesu wong ki inau lho ha Maasobirin. wong sabar Dik tresnani Gusti Allah. gini ya paham tapi aku karo kowe iki gumunku mung sitok apa gumun setahun jembleng serendeng Mas sirah niki mboten sembarang sirah masa lah nek kula nuwun sewu ora muni lah niki jajal banter heeh Gethuk asale saka tela. Ndasku remuk kingko bayaran piro? Bayarane rong mesti ndase remuk sik. lho wong kok nyepelekne karo Pak Hadi Suwarno piye to lah nek trimo wayangan dagelan karo sinden musuh panjenengane gebres lunas Mas piye to kowe iki kok Percaya aku. lho percaya kowe ngarep ngomong jare sing dicekel apa Mas Sapu. Apa arti dari sapu? Sapu itu ada maknanya. Ada maknanya. Sapu itu ada 4 huruf. Edan Mondol ya Allah. Bocah rupane ra bentuk lho kok iso menerjemahkan sapu. Rai kuwi ra karu-karuan. Sapu terdiri dari 4 huruf. Huruf yang pertama iki apa iki ya Allah? Kinjeng sakmono gedene. Kinjeng. Jenenge dron. Iki jenenge dron. Kok iso kinjeng untung. Ngwatahi nyedak-nyedak terus mbledos ta. Ora samarku. Hao, redono. Hao. Samarku nek nyentup.
Lho, tawon kok piye kok iso ngentup nyentup iki basa sapu S A P U. Huruf yang pertama adalah huruf S. apakah artinya S? S adalah adem. Lho. Tak suwek lambimu, tak suwek lambimu. Ngapa lho? Lambe ngerata di sekolahnya yang ngene iki. Memalukan hamba, menjatuhkan harga diri. Ya Sik, kowe nang kono sik. Harga dirimu kalau Sik jatuh. kowe nang kono sik. Nyapa? Tak nitipno cangkem aku. Maksudnya ngene, Dol. Es kok adem iki lho. Kepanjangan dari sapu ki apa? Kepanjangan dari sapu. S A P U. Huruf yang pertama S. Lah yo S ki lho apa? Adem. Maksudnya es piye ngono lho? Karek, es teh apa es lilin, apa es batu. Ya pi es batu ae nggo ngepruk ndasmu. Nesu. Ora nesu piye? Arti daripada es. S adalah sabar. Iya ya. Jadi seorang pemimpin itu kudu sing sabar, ngladeni masyarakat sing sakmono akehe, penjaluke maneka warna kudu sing sabar. Contone umpama pemimpin ibaratnya kaya Puntadewa, getih putih wong sing duweni sifat sabar. Kuwi nek nggon pewayangan, nek nggon gampangane menungso lumrah ya kaya Pak Sigit, kaya aku. Opo kuwi? Apa tau sabar wong kuwi? Kowe apa tau sabar? Lho, piye ta kowe iki kok iso Pak Sigit ki wong sabar, aku ki wong sabar gitu Pak Sigit. Heeh. Nglakoni sabare taun-taunan kok mbok paido. Nek mung nglakoni sabarmu karo sabare Pak Igit, cek sabar aku kuwi lho. Kok kowe sabar kondok kowe sabar, sabarmu nggon ndi? Lho, Sabar aku wong piye sabar nek kowe misalnya nek wong sabar. ya ndang tak tes tak takoni. Oke, tesen. Bojomu digodho wong, kowe nesu apa ora? Ya nesu to Mas, wong jenenge bojo garwa sigarane nyawa kok iso Ora sabar berarti. Bojomu digonceng sepeda motor wong gawe ning hotel. Kowe nesu apa ora? bocah piye kita idoni lho wis suwe. Ya nesu. Ah, berarti ra sabar kowe. Bojomu ra mulih seminggu karo wong lanang. Kowe nesu apa ora? Piye to Ndel? Sampeyan nesu Bang nggih? Nah, aku nesu tak Nesu. bacok saya. Bacok tenan. Berarti kowe wong loro kuwi kurang sabar, jek sabar aku. Bojomu digodha wong, Ora nesu aku, sabar. digawa mlebu hotel, Ora nesu sabar. ora mulih 2 minggu. Ora nesu aku sabar. Lah kok iso Mas? Wong wis pegatan kok. Amin. Amin. Apa? Etok. Modelnya kayak tenan lho ya Mas ya, kita kayak pegatan ngono ae. Model Sabar. wis sabar. Ora ming kuwi Lho, tok. kok ora ming kuwi tok? Misale kowe diantem wong kowe, bales apa ora? Jenenge semut iki dekane kloget-kloget cacing dideki kloget-kloget apa meneh menungso kelaran. Tak bales to Mas. Dibacok wong kowe bales apa ora? Bales bacok lara kok. Berarti kowe kurang sabar. Lah saiki nek kowe ditonyo wong, Ora bales aku. disaduk wong, Ora bales. diantemi wong, Ora bales aku. lah kok iso? Wong aku semaput kok. Kok kowe semaput ta? Semaput oleh bales piye? Oh, diantem pisan tergeletak semaput deh. Kok ora mati pisan kowe? Model kuwi nek nggone S. Sabar S. Yang kedua, A. apakah artinya A? Amanah. Wedan. Jadi seorang pemimpin itu harus amanah. Amanah itu kepercayaan dari masyarakat. Harus dijalankan dengan sebenar-benarnya. Niki lho Mas, Mas Mondol sing kularane batok bolu isi kletong niku nggih niki. Madu. Si madu. Lah ya madune ceblok ning kletongan niku ketok reget terus tak resiki gila apik ngene lho. Padha kerene. Kuwi nang nggone amanah. Amanah. Setelah itu yang ketiga hurufnya P. P. Apakah artinya P? P. Pinter. W-E-E. Jadi seorang pemimpin kudu sing pinter. Aja nganti bodoh. Betul. Mongko wong bodoh kuwi dadi pangane wong pinter. Contone Contone kaya bojoku. bojomu goblok. Goblok bodoh. Kok iso? Bendino tak pangan nek gelem kok. Ya gurih. Gurih. Rasane piye? Ya wis rasane iso. Cengengesan. Kuwi ning gone bab pinter. Pinter. Bar pinter yang keempat hurufnya U. Apakah artinya U? Ulet. Jadi Jadi seorang pemimpin kudu sing ulet. contone Contohnya iso golek anggaran sing saka kono nggo bangun kono, golek anggaran sing saka kono nggo bangun kono, nggo bangun kabeh iso golek anggaran, iso golek ubetan. kuwi jenenge wong Ulet. Berarti nuwun sewu Pak Sigit. Niki cocok kalian pamanggih kula, cocok kalian penemu kula.
Piyai sepuh kala rumiyin nate dawuh wong kuwi aja sungkan golek pengalaman, aja lumuh golek kawruh. Sapa sing temen mesti bakal tinemu, sapa sing tekun mesti bakal ketekan. Sapa sing gelem obah, gelem gemregah mesti bakal mamah. Mulane dadi wong kuwi ngadeka kowe pola aja mung lungguh sila tumpang. Wong nek gaweane lungguh sila tumpang kuwi tandane wong males, tandane wong keset, ora duwe asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Krungu suaramu. Krungu ora kowe? Asile akeh sing lungguh timbangane sing Akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. kowe jenenge kowe iki sing wong bodho ya kowe kuwi. Lho kok iso bodho piye ta iki kok bodho? Bener Yuda kudu Kowe gumregah. kenal kuwi ora jenenge sapa? Asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Akeh sing lungguh. Kok iso? Kowe kenal kae dalang kae jenenge sapa? Ki Sigit Arianto saka Rembang, Jawa Tengah. Kae ngadeg apa lungguh? Ngadeg apa lungguh kae? Dalang ya ning dinggon ya lungguh ya Mas ya. Lungguh ora ono. Ora enek dalang kok ngadeg. Lah, kono ki lungguh, malah bayarane akeh kono timbang awake dhewe sing ngadeg. Sok-sok malah jadi potong karo kono. Alah. Ora tahu ki lho lambene iki nyapet kok iso tekan ndi-ndi. Pak Sigit iki wonge lurus gak tahu, motong Gak tahu to. paling polmik nyatut. Wae. Lah nuwun sewu, sing tak karepne iki mbuh ngadeg, mbuh lungguh, sing paling tangane gelem begar. Apa wae angger tangane begar, asile luwih akeh tinimbang sing gegem. Begar asile akeh tinimbang sing gegem. Paham ora? Asile akeh sing begar timbangane sing Gegem. berarti kowe ora pengalaman nek no. Ora tau ora duwe TV kowe berarti. Lho kok ngenyak aku ora duwe TV kowe papat kok iso. Kowe kenal Chris John ora? Ngerti to? Ngerti Chris John ora? Ya ngerti. Kayak dadi apa? Petinju. Petinju, tangannya begar apa gegem? Gegem. Cah gundul Tangannya wis begar apa gegem, ayo? memalukan harga diri hamba kowe. Siapa jenenge mau? Chris John. Christian kenal. Dadi apa kae? Petinju. Petinju kae tangannya begar apa gegem? Jenenge tinju yang gegem to Mas, wong petinju kok. Lah ya kae petinju Chris John kae sak anteman kae lho miliatan. Apa tumon? Chris John ki tinju tangannya begar kaya napuki maratuamu. Maksudnya ngene lho Dol, sik tak tengahi iki. Nggih, panjenengan. Maksudnya kumrembyah tangan iki ngadeg kok aja mung turu wae. Mergo nek wong turu wae iki ora entuk hasil, ora entuk duit kerja sing ngadeg kumrembyah Lah, tangane. kembregah kowe nyambut gawe kowe kerja aja mung turu nang dhuwur kasur. Wong sing gaweane mok turu nang dhuwur kasur gak duwe hasil, wong keset, wong males. Ora mesti. Tanggoku kae lho kerjane ning dhuwur kasur karo mlumah ngene. Iki lho cangkeme iki lho iki bocah iki tak suweke pisane kok iki tak kowe aja memalukan. Genahno dhisik. Kowe iki aja memalukan. Iki ning Wonogiri lho iki Mbatu Retno lho iki percontohan nasional bahkan tingkat dunia lho iki. Iya. Wong kok iso piye ora enek wong nyambut gawe kok ning dhuwur kasur ki ora enek. Enek. Tanggoku ki lho karjane ning dhuwur kasur karo turu mlumah ngene. Bayarane lho akeh. Rumah karo piye? Mlumah karo Tak suwek lambemu lho. Prasetyo ngantek gumuceng, Mas Imron ngantek gumuceng lho. Ngomong kuwi ngono kuwi. Piye ning dhuwur kasur karepe karo ora enek mboten nenten nggih Mas nggih. Ora enek. Ora enek kerja ning dhuwur kasur karo hahe lho. enek tanggoku Dadi apa? dadi begenggek. Iki lambene iki lho lambene iki lho. Wis Gusti nyuwun ngapura ya Allah. Ngono kok dijak ngerti ditinggal iki mon saiki. Tinggal ae. Iki Wonogiri lho Mas. Percontohan nasional bahkan dunia. Wonogiri iki prostitusi gak enek, lokalisasi gak enek, bebas dari prostitusi dan lokalisasi. Hebat berarti. Mergo saiki zamane online lho. Lho padha ae. Jadi karekmu pilih aplikasi Aplikasine ijo. model. Tapi kita patut berbangga diri Berbangga. bahwa malam hari ini bisa sowan di Mbatu Retno, berjumpa ketemu dengan poro-poro yang kawogan, ini patut untuk diacungi jempol. Dan kita mendoakan semoga penjenipun Bapak Setyo Bapak Imron Nggih. kasembatan ngasta tampuk pemimpinan ing Kabupaten Amin. Wonogiri. Amin. Wah, pasangan nomor urut 2
dua itu karepe habluminallah dan habluminanas. Dan habluminanasnya beliau berprinsip pada khairunas anfa'uhum linas, seape-ape menungso itu yang berguna, yang piguno, yang bermanfaat untuk manusia yang lain anggo menungso liyane. Insyaallah setia kanggo Wonogiri, setia untuk rakyat Wonogiri. Hebat sekali. Hebat. Bintang tamunya malam hari ini juga ada Mbak Elisa. Enten Mbak Elisa. Okay. Wah, sing diantu-antu para warga yang ditunggu-tunggu semua malam hari ini, diaturi jumeneng diduetne kalian Mas Mondol kaya ngopo kridane mangku. Ngatik sa. Panas-panas Ora nggawa payung, srandale diseret, lamaane mlentung, Surabaya geger, ngungsi neng Madiun, Madiun Jakarta, janji rukun tetep merdeka. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam ngaturaken wilujeng dalu Pak Sigit. Dalu Mbak Elisa. Sehat Pak Sigit. Alhamdulillah pandungane Mbak Elisa sak konco cakran sehat-sehat Sehat semuanya. sedan kula pun kapang sanget Nggih. kali Pak Igit Podo. kalian konco rencang jaga. Nuwun pangapunten sumelatur sawetawis. Nggih. Kok Pak Sigit sangit? Kapan sanget itu banget. Sampean apa urung adus ta Pak kok sangit? Maksudnya sangat Mbak Elisa harus dimaklumi bosone ngono mergo asli kok Sulawesi. Oh, bukan dari Jawa. Makanya bosone sok Papunten Jak juga. Berarti ya tidak jauh dengan Mas Mondol. Mas Mondol ini asli Pakistan. Bapaknya iblis, mboknya setan. Lah niki lho. Dadi anak-anak demit. Kok nesu. Oh, dari Pakistan, Pakistan. bapak ke iblis, boe setan. Kamu karo genruwo isih sedulur naksanak. Kancane grandong aku. Derek tepang Camondol. Ternyata Mbak Elisa dari Sulawesi. Sulawesi. Sulawesi kok suwal. Tak tewapuk lho. Wong ngarani Sulawesi kok Sulawesi iki lho. Sulawesi ning kok pupu merencelekit kabeh. Suwal itu apa? Suwal itu katok Oh, celana besi. Iya. Do. Sulawesi itu daerah pulau sing bentuke K kuwi lho. Wis tau rono durung? Urung. Oh iya, aku seko toli-toli nggone. Se dijelasne. Bapaknya saya putih bapak. Seko toli-toli. Ibu? Ya, ibu seko lambelu. Lho ki bapake kok toli-toli, ibuke kok lambelu. Ibuke saka ndi, Mbak? Seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok iso nglambek-nglambekne wong. Aku dudu lambemu dhewe, lambelu LALAMBELU. Lambelu. Nampak daerah Lambelu. Kalau iya. bapaknya tadi dari Seko toli-toli. Komplit iki ketoke. awake mudhun timbang masuk hukuman ki engko. Lah nyapa? Bapake lho ngeri daerahe. Apa? Mbah kuwi mau. Kok ngeri? Lah itu panggonan sing apik, banyak banyune. Ya tapi sampean ngomong iki gawe spasi. Iya. Saka hut toli. Oh ya. Aja mbok gandeng saka toli. Malah mau genahno. Anu seko sepasi toli-toli. Lah. Seko koma toli-toli. Ya. Emang kenapa sih masalah toli-toli ning kene? Ya ora masalah. Ya ora masalah. Malam hari ini para penonton Batu Retno pun nunggu kehadiran Mbak Elisa. Cek kula sowan wonten Batu Retno menika pun kaping gangsal menika. Biasanya tapi kepanggih masyarakatipun Masyarakat merokoti tebu. bahasa Jawa itu identik semua Cayudo. Oh iya. Ya biasanya kalau ada itu anak ono, kalau mata itu moto. Ya, betul. Nah, jadi semua yang pakainya gitu bahasa Jawa biasanya Jawa. Oh iya Jawa. Oh iya bener jadi. Masyarakat. Masyarakat. Oh iya berarti kulone Jawa Tengah ke Jawa Barat. Oh gitu. Oke, sowan kula matur sembah nuwun menika
saya matur sembah nuwun ingkang mendatangkan saya di sini nggih Pak Haji Untung Raharjo. Sembah nuwun Pak Haji Untung Raharjo. Haji sembah nuwun sanget. Menika salam untuk Bapak Setyo Soekarno dan Bapak Imron dari Pak Untung Raharjo, juga seluruh warga yang sudah hadir di sini. Mangke kula ngaturaken panglipur menapa mawon monggo ingkang badhe request napa-napa kula nderek kemawon. Mobilmu pemacet atau diderek barang? Maksudnya ikut aja. Oh, ikut derek karepe. Nggih, nderek memuji juga. Ya, semoga pasangan setia menika Bapak Setyo Imron mugi-mugi saged dipercaya masyarakat, amin, ditresnani masyarakat, amin, sukses. Dan tadi juga udah diberitakan bahwa kepercayaan masyarakat udah berapa persen, udah hampir habis dipercayakan pada Bapak Setyo Imron. Amin, amin, amin. Doa terbaik pokoknya. Menghibur warga masyarakat. Mas Mondol iki mumpung ketemu karo Mbak Elisa, coba digandreng Dal. Awakmu tak kei tak wenangake supaya piye suasanane ketok romantis piye, Mbak Elisa arep kapane? Paling ora ya digandring lah. Gandrung. Gandrung. Dari semua makhluk laki-laki di bumi kenapa harus dia? Loh, pripun to sampean? Sampean ini nyawange nganggo netra sesisih lho marai. Kenapa? Coba to sampean sawang. Siapakah sebenarnya Mas Wes Mondol? tak delok seko ujung rambut sing ra ono tekan ujung sikil. Apa sing apik? Mbak Elisa, sampean ngingeti aku elek mergo lehmu nyawang ming sedelo. Terus kudu nyawang suwe. Sawangan setengah jam. Mutah. Ya ora apa-apa. Gandeng kamu dadi pasanganku dino ki gandrung enaku. Jalan digandrung. Ya. Ya. Belok apa slendro? Slendro. Ngerti laras pura kowe? Lho ngenyek iki. Kene iki kabeh ngerti klaras godhong gedang, klaras laras ki lho iramane. Ning Wonogiri lho. Wonogiri. Lho, Pak Sigit kok nyepelekne karo Mas Mondol. Pak Sigit nuwun sewu nggih. Panjenengan kan ngasta dalang. Ngertos gamelan Lokananta. Ngerti? Ingkang wonten kayangan. Kahyangan. Tinabuh para dewa, sindene widodari. Menika nek sing nglatih mboten pukulun Bathara Mondol. Dek niki pelatih kerawitan kok. Lho, pripun Mas Mondol niku salah setunggale Maha Wiku. Dwijawara ambrengengeng. Niki lho Mas. Niki lho Mas sampean. Kok iso nyepelekne aku? Layak kok ngerti slendro barang. Kadang aku sebagai kanca ora trima Ndol, nek awakmu terlalu direndahkan ki ora trima. Wong sing gamelan Lokananta sapa? Mas Mondol ki salah seorang Maha Wiku. Dwijawara ambrengengeng. Pelatih kerawitan. Iso tak tes. Loh. Jaluk pirang tetes? Jaluk pirang tetes sampean. Makanya dicoba sik. Dicoba. Keprigalan angel mawon. Ladrang ayun-ayun. Kuwi kelas PKK. Aja remeh dulu didelokke kaya buka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang Mas. Iso apa ora? Sampean rungokne. Iya ya Mas. Nemo luro ji. Nemo luro ji rolu nempyong. Wah. Dipasne sik tapi dipasne sik. Neme sapira Mas? Nemo luro ji rolu nempyong. Pripun? Balungan terus nututi. Balungan nututi piye? Luro cilu moluro cilu moluro nem roci nem luro luciro kong. Pripun Pak Sigit? Salah napa bener? Wong Maha Wiku ya Ndol ya. Dwijawara ambrengengeng. Niki lho Pak. Pripun niku? Ladrang ayun-ayun piye Mang Mas? Nemo luro rolu nempyong. Ayun-ayun goblok. Gobyok. Oh iya. Kuwi nek ayun-ayun nek bunangan Raja Manggala. Raja Manggala angel iki. Gampang iki. Piye? Tetep kok bonang no. Piye jajal? Nemo luro rolu nempyong. Lah kok padha karo ngarep? Gamelane pancen rada mirip-mirip. Konsepnya mirip-mirip. Raja Manggala karo ayun-ayun iki meh mirip Pak. Lah nek ana saiki gampang-gampangane. Gambir sawit. Gambir sawit ya saka bonang. Piye? Nemo luro rolu nempyong.
Kok padha neh to, Ndel? Ngomongin nek gamelan iki rada mirip kok. Oh, kabeh nempyong-nempyong ya. Iya, Mergane. mergane kuwi apale ya nggur kuwi. Olah. Wong edan. Coba digantur Mbak Risa. Slendro apa Slendro. Engko bubar satu lagu niki terus penjenengan Bapak Setia. Pak Setyo kali Pak Imron. Enggak panggung. Sing apik, Dol. Bol. Ning nong ning. Memanismu Sing nom. kanggo jiwa Ora nyangka, ora ngira ya jebul suarane kok. Apik. agawe runcite gale arek marai ora nesu lho. Kowe iki kleru. Kowe iki kleru diwarahi kok emoh. Kok modele marai padha kaya pinter-pinter dhewe. Ora apa-apa sayang, Nah, wis bener ngene ayo. wis gelem kok. Tajutna kaya ngapa suaramu sing iso nganggregetke atiku sayang. Iya ya. Lara. Lara apa kowe? Kencing manis. Wong rara kok lara lho. Rara kok lara. Marai, arek marai. Ora. Dele kok pinter-pinter dhewe. Kaya arek marai, kaya arek Ora. marai. Boten. Ora ana sing wani ra ana. Rara apa kang si nedya Ngene ya penake jadi dargelan. Iya la. Weh arep nyapa ngono kuwi. Konsepnya gimana ini Kowe arep Cak? nyapa? arep nguyuh Oh iya. jenenge wong gandrung ya dipangku Kaya ketoprak ngono kae. Ah. Kene Yayi. Seakan-akan kamu siapa, aku siapa gini ya. tak Dewi ibaratke Sekartaji. Dewi Oh, Sekartaji iya. Dipangku karo Panji Tengkorak. Asmara bangun. Panji Asmara Asmara Batang. bangun kok batang Iya Mas, hebat tenan. Aku lungguh kene ya. kene lungguh tak pangku siramu ya Kuat, kuat tenanan. aku ki wong lanang aja mbok pandang cilike Iya. sing penting cublesane Kok iso ngono ya? Iya, mbok iki ana. ketoke anu keri ketoke Alah urung-urung kok iso. kuat aku wong lanang etok-etoki pertama yo Semelang ini. Tenang. Semelang aku. Pelan ya, jangan jatuh ya. alon-alon kene Iya. ya siramu tak Duduk, pangku Iya, wes. upama Upama sayang. Marai kowe. marai Iki lho sing marai iki lho. Ora. kowe yo marai Ora sayang. ora apa-apa nek sing marai kowe upama munduta Rukmi Rukmi lho. krungumu piye Rukmi sing salah sing bener ki Rukmi Oh iya. Oh ya bener. Kayak ora ana sing salah bener. Partamtu tak turut Piye to sayang kok berguncang kaya ngono? Mau jarene iki kuat lho. jarine wong lanang. jane iki aku ya kuat Lah kok iso? lah dhek dipangku ora gelem meneng lho Lah kono piye? dipangku nguyang ngebor Akhire kowe. akhirnya aku ya keri Oh, harus yang tenang. harus yang tenang Mustikaning jagat. mustikaning jagat Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo degane kambil gading, bejane sing iso nyanding bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. lenjer kuning marati sapa wonge ra pengen nyipok Pakai susu lho. Tar tamtu tak Turuti tumbaske lho. Barat wong numpak Numpak apa? tahu Prau, Eh? prau. praune momo tahu
Coba Mbak Elisa sing genti sing ganteng sing Genti. nembang. Wes sing nembang sa. Ketok-ketoke wong paling ganteng. Oh, etok-etoke ya. Ya. Jadi Oh, ya ganteng tetep tenan. ra ganteng. Pak nek yo guriki yo. Iya. Ayo sa. Lumampah tanpa awak Gayane. ing wadyane Opo iki? Iki nyapa lho kok iso. Lah dingenekne yo. Terus roh ora apa? aku ngene dhewe aku nyekeli kupingmu lho. Nano. Meneh ya Mas, ayo aja rono-rono. Nanti. Jala nidi. Mbak Elisa. Badhe ngguak batang nggih. Batang untukmu pecah. Lah sampe tak kowe. Iki Calon ono calon batang. Garwa. Temah gonjing. asik. Hanggenjok ning paku lingan. Nah, Kaya ngono Jin. Yayi. Piye Kakak? Apa niki dawahipun Dibacutke menika request wonten permintaan terbanyak podang kuning rumiyin Podang Kak. cocok, cocok. Untuk kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Korwil Yogyakarta sami rawuh sedaya Pak Gun Cakoco Sebanggut CFC Yogyakarta. Daipun wonten menika. Nggih ugi kunjuk Pak Partoyo Dinas Pendidikan Kebudayaan Wonogiri menika salam kagem sak rincang Cakraningrat sembah nuwun. Ya, coba buka saka vokal Mbak Elisa. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng karangku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Kleyang tak sawah mencok ning empang. Kekancangan tak rindik saka ketoban. Sarwi ngoceh dheweke malih pencoan.
dan nyawa yang tak sama mencari apa kekencangan terindih suka kanyawan sarwing kacet dewe malih kencang asuhan baca dicek dan kuning agawe pikirku komen selera tirang tak sama tambah manis ini pebungan yang tak penyanding selirane kalati bagi kalian si bukan dan lutut hati keberangan keraman hatiku sensaya keberangan tak serenami suntikan mulut kependam luar biasa. Menika Bapak Setyo kalian Bapak Imron nggih ngaten minggah tasih kepareng lenggah diaturi minggah wonten pepanggungan boten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng kawula derekaken minggah wonten ing pepanggungan sepatipun monggo Mas yo yo ae ya awa monggo Bapak ngetan galimu apa setiane kelakon ngono sing sayo sing rukun walulu Sugeng dalu Mbak Cange. nggih dalu Bapak nggih Kados pundi pawarsanipun pangestunipun sehat-sehat kewala nggih matur nuwun sanget Mbak Cange sampun kersa rawuh malih wonten ing Baturna maksud kula Wonogiri awit sampun kaping pinten-pinten nggih sesarengan nanggap ringgit wajucal Mas Sigit saya menika wonten Nguntara Nadi wonten Manyaran nggih wonten Giriwaya nggih ugi wonten Giri Marto ngaten Mbak Cange nggih lan menika para rawuh sedaya wujud kawula kalian Mas Imron suka dhateng budaya ingkang adiluhung pramila wonten adicara kampanye menika kawula ngawontenaken pakliran ringgit wajucal sedalu natas kersanipun para rawuh sedaya ngrumaosi bilih kabudayan ingkang adiluhung menika kedah kita uri-uri sareng-sareng kersanipun boten ical saking bumi Nuswantara Mbak Cange menawi mekaten lamun benjing panjenengan sampun kawisuda jumeneng Bupati Pepadi Kabupaten Wonogiri kanca-kanca dalang diopeni Pak nggih menika panci kalesan kala mbiyen sampun pinanggihan kalian rencang-rencang seniman seniwati ugi pepadi mangke insyaallah menawi dalem pikantuk amanah masyarakat Kabupaten Wonogiri den pitulasan kecamatan kedah ngawontenaken wayangan tepuk tangan kagem Mbak tiap kecamatan memperingati HUT RI terus mengke serapan dina pisan nggih teng pendopo kabupaten nggih wayangan napa ngoten nggih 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 wetonipun Bapak Bupati ngiras pantes lek-lekan wayangan tirakatan. dalang-dalang Wonogiri semuanya digilir pentas bareng-bareng Wah, nggih cemerlang niku. ngoten Cocok, Pak. nggih nggih Mbak Cange sepeda malih menika wau wonten pamanggih saking sederek-sederek dalang Kabupaten Wonogiri dados mangke pepadi wontenipun pitulasan ngangge dalam lokal nggih Mas Sigit nggih pitulasan kalian selapanan menika dalang lokal nggih nggih nek niki paklerane
dipun sengguyung kalian sederek-sederek IPKWSI ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sederek-sederek IPKWSI ingkang sampun nyengguyung kawula kalian Mas Imron kanthi ngawontenaken pakeliran ringgit wajucal sedalu natas menika mertandani bilih perantu-perantu maringi sengguyungan dumateng kawula kalian Mas Imron Mas Sigit. Amin. Nggih. Nggih, mboten prayogi menawi kula matur kathah Mas Sigit, awit menika sampun kathah ingkang kepingin midhangetaken para wiraswa napa niku? Para Presiden. Oh, presiden ngoten mawon, presiden. Waranggono. Waranggono kersanipun mangke sinten mawon niku kok saged maringi hiburan dumateng warga masyarakat Batu Retno mriki, Mbak Cange. Nggih. Kula kinten ngaten, Mbak Cange. Lan sepida malih para rawuh sedaya monggo wonten ing tanggal 17 November panjenengan kersa rawuh wonten ing TPS ginakaken hak pilih panjenengan milih pimpinan Wonogiri, pimpinan Jawa Tengah lan ampun kesupen panjenengan pilih nomor kalih ingkang lambi batik nggih menika Setyo Imron. Amin, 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 amin. Mbak Cange matur nuwun. Pak Setyo sumela atur sawetawis. Pripun. Dalu punika panjenengan menapa menika ngawontenaken salah satu apa menika komunikasi nggih Mas nggih. Komunikasi dumateng sedaya warga masyarakat ingkang komunikasi punika artinipun punika teka utawi datang muni menika sambutan utawa pidato lah terakhir ngasih menika ninggali utawi nyawer. Oh ngoten nggih. Ampun mboten pareng. Nggih, mboten maksudnya nyawer niku nyawer lagu, Pak. Menghibur dengan lagu itu kan termasuk nyawer to. Menurut peraturan calon itu enggak boleh nyawer. Mboten iki menghibur dengan lagu, monggo ngersakaken tetembangan punapa. Nggih. Menika sepeda malih menika sampun badhe suka parisuka. Nggih. Sederek-sederek menika pun derek panjenengan. Intinipun ngoten lan monggo pun resepi gending-gending saking Mas Sigit wonten ing dalu menika. Ngaten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turut. Yo, ya. Ya. Setyo suwantene weh wah dan kaya MC kaya dalang wis ngebase suarane gowedi nggih hebat nggih menika nanjake presiden lokal Wonogiri lokal nggih wah menika wonten Mbak Rate Mbak Ati nggih ta Mbak Rate berdua ini ya nggih neng nong ya kinutang kutang tanpa bisa lawati arbu rasa tentrem angayomi pujiku susila dadi teko tulodo sabab pitik budaya itu rasa tembak sama corayu Mbak Ratih ingkang nari gambyong kula wau saking Wonogiri nipun pundi Mbak Ratih? Kula saking Praji Mantoro. Praji Mantoro luwes sanget panjenengan nari gambyong kala wau saestu. Napa nggih? Nggih saestu. Setunggalipun Mbak sinten? Batik. Kula Atik Sundari. Wonogirinipun pundi? Saking Giriwaya. Giriwaya. Alhamdulillah. Ngetos mboten? Dereng. Niki ngidul mereka. Ngidul mereka nggih. Nggih, nembang napa piyai kalih miten mana anu napa saya anu rumiyin saya Presiden Wonogiri mendukung Bapak Setyo Imron karo tangane loro ngene. Bisa. Kowe mergo YouTube iki kok karo Mas Arif Beling iki diketok dinggo ning disi ning TikTok. Oh, nggih. Saya perwakilan ngono. Oke. Coba kompak bareng nggih. Yo, coba.
Saya perwakilan dari Pesinden Wonogiri memilih Pak Setio dan Imron untuk menjadi Bupati Wonogiri. Nomor 2, jangan lupa coblos nomor 2. Jangan lupa. Nomor 2. Tanggal 27 November. coblos nomor 2. Nggih, iki nggo menehi materi kanca-kanca medsos. Betul. Ben ning Sigit Channel men diketoki nggo TikTok ngono kae. Iki dalange napa kalih to, Pak? Dalam Dalange napa kalih? lah sijine. Lah kayak situ banter apa? Oh, bakul jamu iki. Nggih, nggih kami ben dikandani karo Mas Arif ben dikon ngelonke kono. Nggih. Kono musuhe Gentoro. Nembang napa Mbak Ratih kalian Mbak NJ Ati, sing loro sing kumak sing bareng napa? Mana Napa? ninggal katresnan. Oh. Singrak, gumbyak. Cocok. Lah nek Mbak Ati yo ngerti pelok 6 ora kaya mondol guru ngawur. Apa yang tawur kok. Ya, ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Langsung irama dangdut napa? Nggih. Oh, langsung Mas Jompong. Wah, iki yo. Iki pengendangnya ya ampun. Weh lah. Madangkara bengi iki we Kerawan ora ning Madangkara bengi iki kerawitan Madang kere bengi iki kowe. Iki pusing do tabuh do ngamur-ngamur Jepang ya. Iya. Ora do teratur ora. Cakraning Rati Surano teratur blas. Usar kok ngamur. Iya. Coba kaya ngapa? Ninggal katresnan Mbak Ratih dan Mbak Ati yuk. Siji sik batin ya. Oper Mbak Ati.
hebat dan horek perkepito pedolo mangampak-ngampak geger pasewakan Jawi Pak Igit. Wah nggih pasukan lampu pasukan joget lektinge panjenengan kalah kali niki. Heeh kuwi trae Spiderman karo Ultraman. Jan ora kesetrum ya. Nggih tetap masih bersama Mbak Elisa. Oke. Gini sa. Gini. Dadi kancane karo Mbak Yosi Dian Pratiwi ini. Ini Nuwun sewu Pak Igit. pripun? Apa? Iki mengke wonten ingkang badhe pisumbang lagon saking perwakilan PWKS. Kok PWKS to? Apa to? Apa mau? Jadi sing ikatan anu wau lho sing Ikatan keluarga IPW. IKPW nggih. Oh, Ikatan Paguyuban Keluarga asal Wonogiri. Yanter salah. Sak Warno katuran minggah IPW, Pak. Oh, Pak Warno. Oh, Pak Warno. Nggih, lenggah menika. Nggih sembah nuwun Pak, Pak Bapak Suwarno SPD. Nggih. Menika ketuane Ikatan Paguyuban Keluarga asal Wonogiri seluruh Indonesia. Nggih. Monggo Bapak Suwarno katur minggah sak menika. Monggo. Ngirangi pikurmatan. Ojo ninggal Aku trimo bonceng. wiwit bukan Monggo Bapak Suwarno. bebarengan Rukiane do ojo ngece lamun ngece kemelan tembing urine Rukiane do ojo ngece lamun ngece Matur nuwun Bapak Suwarno sembah nuwun. Wilujeng dalu Pak. Ya, alhamdulillah nggih. Nggih malih Mbak Elisa. Nggih. Kalau begini wonten Di Jakarta sama Pak Cahyo nggih, Pak Warno. Nggih, monggo Bapak wah sembah Sami nuwun. napa menika? Lah monggo borong derek panjenengan dalu menika sak kaca cakeren ngeret dalam Mbak Elisa sampun panjenengan tebas. pun sak merdekane mawon Pak Sak gadu-gadu ing. Nggih, ngersake napa Pak Bapak? Setio jane mengharapkan bisa nyanyi malah mboten. Nggih pun pola wakili mawon nggih. Nggih. Perwakilan panjenengan Bapak Suwarno. Duet kali Mbak Elisa, Bu. Wih, cocok. Ada Mbak Yosi juga. Tembangipun napa? Nggih, sama Elisa nggih. Nggih. Lestari. cocok Salah. Sehingga ngajeng menika pasukan joget dan dari tadi menunggu-menunggu. nggih Monggo langsung. penari latar beliau Pak Nggih. Oh, Lestari. Sekali. Ayo, coba. Ditemani ya sama Elisa dan Yosi. Base sama lebok Pak kayak ngene Gus Suwarno, men ora nggih. metu tok, jero ben ora sepi. Nadyan tok gamelan tok Cak Yudo ora ono Boten ngeten kibote Ora masalah. hebat cakrane ngradakan Lestari. jan ketok kompak Nek pas rukun. Coba Lestari Bapak Suwarno bersama Mbak Elisa dan Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dados. Enggak Bapak Suwarno. Sang Dewi aton lam-lami hamba paduwangi semi arum kembange melati kalsa rembulane dadari
sejati manggil lestari hitung tembang suci yang semi sakjroning sepi ayamu madangi saratri dadya kembange ati ton lam-lami hamba mewangi semi dasar mulane adi dasar mulane dadari kan sejati mangki lestari yang hidup tembang suci yang semi sadroning sepi gayamu madangi saratri dadya kembange ati tembang suci yang semi sajroning sepi gayamu madangi saratri dadya kembange ati luar biasa sembah nuwun sanget Pak matur nuwun hebat suaranipun Pak Igit dan wis nyumbang wayang nyumbang nembang swanten sih nyawer wah jan nggih ya, luar biasa duwite akeh kok heeh Mbak hebat iki ana request napa Pak ujaning sih oh sinten ingkang ngaturaken yo Mbak Ida Lala karo tetep dikancani Mbak Elisa maskote Mbak Elisa Mbak Elisa kalian Mbak Ila Dadak lho sama najeng nyumbang lagu tuh Pak oh nggih oh ngeteri wedang pun Mak sampun mboten do ngopi sinden mboten nggih oke kaya mriku mawon oh iya nggih kunjuk kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club ingkang sami kepareng
lenggah. Oh nggih. Ora lali saka adikku lanang sapa Mas Wibisana. Wah iya. Malam hari ini didukung paguyuban Son Batu Retno, Mas Bos. Komplit sone. Oh nggih. Wah iki Mas Wibisana. Wah yo ora lagi WA. Nggih, nggih. Mengki akhirnya lagu Blitar. Oh iya, bocah ning sih buka saka drum ya ta. Coba kayak ngapom. Ini Mas Jeli ager-ager. Jeli tobing. Jeli drink. Pujaning saya bersama Mbak Elisan dan Mbak Ida Lalayo. Netra sandulu nadyan datan pandangu nanging wis rumasa kalbu para pacar pindha swaka tinapa Pisan Jawa Kang Asto kaya wis antuk swarga apa iya iki tresno kang
ana barongane bareng metu barongse bareng murup lamune barongan. Nggih, makasih Mbak Ida. Komplit dalu niki. Nggih, engko iki sono Mbak Birgita engko. Birgita engko diuleng nggon goro-goro Birgita. Siap. Ben istirahat sik Birgita. Iki Gogong Presiden Cakraningrat nggih. Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani kene. Maka Mbak Putri sing arep budal lumroh maka kowe ero ae. Ala karo bojone ta ne. Iya. Karo bagus. Bejane awak undiane entuk dekne. Lah. Sapa ngerti supen tak undi terus metu kowe do Yuda. Wah, cocok kowe kali lho. Nggih ngene. Request terbanyak kanca-kanca. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ya. Kunjuk Mas Hatmanto Nugroho. Ya. Mas Hatmanto asli mriki ya nggih Mas. Oh nggih, nika dalang kondang. Kondange ra umum kok niku. Nggih. Pinarak mangke. Oh iya Mas Bagong sembah nuwun. Ini rada maju nduk. Lah kene lho ben ketok disawang. Nah. Kitir Sumilir karya Mas Gedung Siswantoro Kediri. Oh iya, buka saka Balungan. Drum bareng. Coba kaya ngopo? Kitir Sumilir 4 bidadari Cakraningrat. Terus. Oke.
Matur nuwun, matur. Cak Yuda, Cak Mondol, perkara lagon mengke sambung nggih gara-gara Nggih. awit pagelaran wayang menika request saking kadang-kadang panitia menika lampanipun Gatot Kocong Ratu. Leres. Bentuk sebuah doa untuk Bapak Setyo adalah Bapak Imron. Nggih. Semoga saged ngeratoni Wonogiri sehingga Wonogiri saged maju mandiri dan berkelanjutan. Amin.